Goreng kerupuk nasi buat teman makan mie godok lanjut mau lembur. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Yo wingi sapa sing komen, "Mbak, aku nunggoni sampean goreng kerupuk nasi." Oke, baik. Wis tak sepil ya kerupuk nasiku sing wis garing. Ngapa kerupuk nasine diwadahi plastik, Mbak? Emangnya dijual? Ora ya, Lur, kerupuk nasi ki nek wis garing kuwi tak wadahi plastik ya ben ora ames, men ora mlempem. Dadi nek sak wayah-wayah kari goreng kuwi ki rasa ndadak meme meneh. Contohnya kayak saiki langsung tak goreng merupuk banget kan kerupuk nasine. Gorenge kerupuk nasi cukup semono sik wae, wis akeh lanjut arep nggawe mie godhog. Lagi ora seger maem lur, ketoke tek maem mie godhog terus lalape iki kerupuk nasi, ketoke tek enak banget. Gawe mie ora dokone lombok ketoke kok aneh banget ya. Tapi ora apa-apa, ketoke lambungku ki ya lagi bermasalah, dadi aku golek aman wae. Wengi-wengi mak mie godhog lalape kerupuk nasi, anake ya wis turu, jan nikmat pol ora enek sing ganggu pokoke. Yakin lur, iki ki enak banget, kerupuke nasi ki gurih. Lalap mie godhog cocok banget, beneran sing do pengen goreng dhewe-dhewe ya, sing ora duwe gawe dhisik. Wong akhir-akhir iki ki yo panas banget, gawe kerupuk nasi cocok iki, gampang garing. Lanjut, aku ki arep lembur tapi lembure tak persingkat wae, reti-reti rotiku ya wis dadi. Iki pesenan kue ulang tahun, njaluke gambar Doraemon. Alhamdulillah iki ya wis rampung, wis dadi. Muga-muga sing pesen ya seneng, sesuk dibalani meneh pesen ning Mbak Lili. Wis ya Lur, semene dhisik videone, matur suwun sing wis ndelok.